Nahanta Sri Duryudana alona ngandika duh harine ingsun Raden kepareng kene Cikra Harya Sena anjujuk dahyang turna risaksana mangenjali babo siwayeng mulun sira kaki apa sidang lari ingkang tirta prawitadi Ger anak Prabu Anom Kurupati keparenga ingkang paman nyadong deduka ingkang kathah ambuk bilih sampun cetha dosa kalepatan kula ketingalipun panjenenganipun anak Prabu dereng paring dawuh dumateng ingkang paman menggah menapa ingkang dados dosa kalepatan kula paduka anggir anak Prabu ketingalipun boten karnaning penggalih monggo to nggih lenggah ingkang prayogi menika wanciripun dinten Pasewakan Agung paduka dipun rantos kalyane ingkang Rama Sinuwun Sepuh Prabu Dastarastra nanging nyatanipun panjenengan menika kok ketingal lontra-lontro kados lari alit panjenengan menika ratu lho nggih panjenengan menika ratu putraning Narendra wayahipun Pandhita Linangkung wayah Sang Wiyasa menawi lelampahan menika namung panjenengan tanduki kalian pakarting kados ngaten menika napa panjenengan anak Prabu sampun ngraosaken menawi panjenengan menika jejering Narendra monggo dipun penggalih nggih ampun mendelke mawon leng-lenging driya mangun kong wan rimang lelena tanpa kanin yen tan tulusanku sang tiyah utama sang nata muda wuwus nyangrepa mring sang kusuma kang nandhang prangta Pak Masnguni kula wonten dawuh nggih panjenenganipun paman kula sampun paring dawuh sampeyan pun ngendika menawi kula menika ratu nggih menapa boten lho inggih menawi kula menika dipun wastani Narendra pinjang menapa anggen kula nglenggahi dampar keprabon nyatanipun Kanjeng Rama taksih kepareng lenggah mongko kula sampun kawisuda jumeneng ratu wonten negari Ngastina selami ngagesang tasih dijuluk Prabu Anom boten wonten ginanipun Duryudana pun wisuda jumeneng Narendra sampeyan kula anggep dadi pepunden kula jare sugih reka daya ning pundi nyatane Belgedes patih leda-lede Sontoloyo rak ngono kok pun anggere ngaten iki pun teka pundi-pundi ngaten nggih nggih anak Prabu sampun ngantos duka ingkang kados mekaten nyuwun pangapunten Prabu Kurupadahi sejarah piyambak nadyan ta ratu beda karo ratu liyane enget menapa mboten
Nyatanipun janjanipun panjenengan menika ora taksih wonten saandhap pangwaosipun ingkang Rama Kakang Destarastra. Nadyan panjenengan menika sampun ngagem makutha keprabon ning isih Prabu Anom. Menapa kedangan to sisih daripun Kanjeng Rama. Lah tenan to. Menapa panjenengan jumeneng ratu niku kudu negake karo wong tuwa, ngaten. Ampun ngaten nggih. Ampun nggih mangsa. Sinten tiyang isih mboten semarang, mboten kuwatir. Sampeyan ngertos napa mboten? Bratasena pun dumugi teng ajengipun Kanjeng Rama. Arep ngopo Bratasena niku? Ora ngucik bumi Ngastina. Yen nganti wonten mulunging penggalih ora sida dadi ratu Kurupati. Kraton diwenehake karo para pendhawa dadi napa uripe Kurawa. Mangke riyin to alon-alon sik pun matur kalih ingkang Rama Kakang Prabu Destarastra. Dados panjang leres ketingalipun Bratasena menika dumugi wonten Ngastina badhe ngucik keprabon menika leres. Namung kula sampun gadhahi reka daya. Bratasena supados dipun paringi liru. Dijoli inggih. Dijoli napa? Dipun lintoni kamukten. Manggene wonten pundi? Nggih. Menika saking pemanggih kula. Papan gawat kliwat angker tur wingit mapanipun wonten inggih menika wana marta wujudipun alas gung liwang limbung. Dados gunggung kempalipun Bratasena menika mangke pun lintone wujuding wana kapurih mbabati kapurih ngresiki ngiras pantes Bratasena disetrake Bratasena niku ujube ngaten nun sewu Bratasena disengkake patine dilaropake ning tembunge sing alus. Oh ngaten inggih ngono lho wong tuwa iki. Golek iwak kecekel iwake aja ngantek butek banyune. Kecekel butuhe aja ngantek konangan. Konangan sinten? Konangan sing wedok. Sampeyan niku blawanan. Lho mboten iki guyonane ngaten teksipun. Kula gadhahi pemanggih menawi Bratasena etok-etok dijoli keprabon ning janjane diloroke, disengkake patine. Oh ngaten. Nggih. Wah, matur nuwun paman gadhahi reka daya ingkang sae. Ratune wong politik niku sengkuni. Pun to. Politik niku mboten sakniki, riyen niku mun enten politik sing marang nggih wayang niku, ngoten lho. Mila nggih, nuwun pangapunten menika namung geguyonan. Menika namung guyonanipun. Namung estanipun menika gumantung wonten pendanipun anak Prabu Kurupati anggen panjenengan siyaga tembenipun ngrenggani negari Ngastina. Kula aturi tata-tata ning aja nggih mangsa. Oh ngaten. Nggih. Nggih dimiringke mawon. Mengke dawuh Kang Rama Daswudi mesti mboten mrucut kali atur kula niki. Kadang padha aran jen abet desuk. Mangka anggro srut sumbar nindu bumi gonjeng
Kang Driya Mararen mangot somyong ambreng Pati kaurmaning kaswase ane marang pamawanku beda-beda hartane wong sak negara katetangi tangis sira kang parameng kawi ting tias do kita ketaman ing reh
rani Boyo Sandi Sumaruna Hanarawung Pangimur Manuhara met pamrih milik pakole temah sirna ing karsa tanpa weka ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara Hyang Suksma mangadi luwih muga ngayomana sagung para dasih miwah kayuwananing sun Gendari wonten timbalan kang adawuh sinuwun kleset mingset wangune kaya ana obahing manungsa ingkang prapta sapa iki lho nggih sinuwun ngaturaken kauningan menika ingkang putra pulunan pun Bratasena ingkang prapta Bratasena inggih alah dalah anakku nggih anakku wong Jentara anak wong santosa ing budi Bratasena kanthi karaharjan praptanira kulub wah yo kasembu berkah pangestune Siwa Prabu Dastarastra Araharja tekaku ora lewat bektiku tanpa nono Prabu iya Bratasena pangabektinira tak tampa ndadekake suka marmataning tiyasing Punwa puja pangestune Punwa tumuli tanpa nono Bratasena ing pangestune Siwa Prabu tak tampani tanganku teng tak gegem dadi Jayaji kawijayan Bratasena iya aku nggih Bratasena padha kanthi karaharjan tekamu Bratasena iya wa Dewi Araharja tekaku bektiku tanpa nono wa Dewi Gendari iya pangabektimu tak tampa Bratasena ndadekake lega bungah rasaning atiku kadangipun Kakang Yayi Bratasena kanthi karaharjan praptanira iya pamujimu Kakang Kurupati Raharja tekaku Raden Bratasena sami wilujeng rawuhipun ya slamet bareng ngendika karo aku kok le cekak wangune kok eneng apa-apa nggih kedah sampean kedah narimah nggih mboten napa-napa pancen nggih leres boten sah panjang-panjang cekak aos mentes ngaten malah sae Bratasena sawetara bombong tiyase Punwa uga kaget rasane atiku sakwise jeneng sira kulub Praptana Praja Ngastina piye kabare ibumu Yayi Kunthi piye antuk berkah pangestunggu Kanjeng Ibu Kunthi dalasan para kadang-kadangku padha kanthi karaharjan syukur ger syukur Bratasena ya lah sak banjure kulub sakwise jeneng sira lungguh Kang Prayoga bayana wigati apa sajak sumengpa pengawak Bajra tekamu ana praja Ngastina iki wa Prabu Dastarastra piye andadekna sumurupu mungguh tekaku ana negara Ngastina iki sepisan aku tilik karaharjaning negara Wijaya genepe kaping pindho aku kautus karo Babu Kunthi lawan anak-anakmu Pandhawa ki ngaturake bekti kunjuk ana ngersane Siwa Prabu Dastarastra. Lah dalah. Anakku nggih, anakku kang selamasmu ora tau pisah karo kautaman. Yo. Bektine ibumu Kunthi lawan kadang-kadang tak tampa ndadekake suka tentreming penggalihku. Iya. Dene karepe kaping 3. Aku kautus kelawan Kanjeng Ibu Kunthi Paribrata kinen ngelingake kelawan Siwa Prabu Dastarata saksedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewarata biyen tau darbe janji apa karo Prabu Dastarata
Anjra ingkang Puspitara. Sena ana dawuh apa Siwa Prabu? Ya. Pun ora bakal supe aku ora lali. Dene ukarane tembungmu kang mengkono mau, yektine kowe nyuwun baline keprabon negara Ngastina. Aku ora njaluk kraton. Aku mung kautus kon ngelingake karo Siwa Prabu Dastarata. Bapak Pandhu biyen tau duwe janji apa karo kowe? Lho la iya. Ini ya kowe mau sambung ngrapekte kelawan bumi Ngastina iki. Ya nadyan kowe ora matura yen to njaluk kamukten yen ukarane tembung ngono mau ngelingake kelawan punma pancen rikala semana rikalane Kang Rama Yayi Prabu Pandhu Dewanata binanjuting dewa munggah marang kayangan Suralaya wis nate nitipake ya kuwi kamukten negara Ngastina iki jalaran rikala semana kang jumeneng ratu Bapak Prabu Pandhu Dewanata. Nanging reh ning ora ana sugenge ontran-ontran karo negara Pringgondani biyen. Nganti Kang Rama kesandunge ngrata kecocok ing carang apa-apa. Kang Rama nganti rebah ana ing palagan mundur dadi royongan. Nganti binanjuting dewa sadurunge Kang Rama munggah marang kayangan nate ngendika mengkene Kakang Adipati kula nyuwun titip kamukten negari Ngastina menika dumateng paduka Kakang Prabu ing tembenipun Kakang menawi ingkang putra pulunan para Pandhawa sampun akhir dewasa kamukten tumunten kula aturi maringaken dumateng para Pandhawa pancen kaya mengkono kuwi Bratasena ngendikane sawarga Kang Ramamu Yayi Prabu Pandhu Dewanata ya mung emane Bratasena maju munduring lelakon owah gingsiring kahanan rikala semana nganti geger minangka sesulih ingkang Rama sawargi Yayi Prabu Pandhu Kakang Kurupati sing tak jumenengake ratu sing tak tetepake jumeneng ratu ana praja Ngastina. Nanging nadyan to Kurupati wis tak tetepake jumeneng ratu ana negara Ngastina durung tak parengake nglungguhi keprabon ana dampar keprabon Ngastina iki jalaran isih sangga runggi rasane atiku tuwuh tandha pitakon iki mengko bakale kepiye iki durung ana wangsulan ingkang gumathok mulane Kakang Musi Kurupati durung tak keparengake nglenggahi dampar keprabon. Nah kaselak ketungka sowanmu ya kuwi nyuwun baline kamukten negara Ngastina ya saiki mengkene ya nggih Bratasena sing gedhe pangapuramu tak jaluk rilaning atimu ya Gus iku tak paringi liru tak ijoli tak paringi kamukten wujuding alas ingkang sinebut Wanamarta kuwi bumine subur apa kang tinandur sempulur ya mung sing padha ngandel kandhaing pawarta papan kuwi gawat kliwat angker tur wingit papaning para Gandharwa ning para dedemit ilu-ilu Banaspati. Ning punwa percaya Bratasena aku percaya kanthi sentosaning lahir batinmu Bratasena mesti jeneng sira Sembada bakal ngrampungi jejiban luhur iki arpa dikaya apa Bratasena iki trah sapwarga pedhak turune Sang Wiyasa sira bakal bisa netepi darmaning satriya tindakna ya nggih Bratasena sancutku mregot samudra toya dreng wiraganya banyu sumaput wentis melkang ganira sumingep nampeki miget jangga kang warih Wong Prabu Desa apa kira-kira lahir terus sing batin pangandikamu kang kaya mengkono mau lho ora lahir batin piye to Bratasena lahir batin
kowe tak tetu tak kekudang rina pantarane wengi. Netepono taruna ngungkuli Sudarma. Sira tak kekudang trah Sang Wiyasa Biswa ngupaya kamukten sing metu saka woh kringetmu dhewe. Ora mung tetenguk nemu kethuk nglungguhi klasa gumelar. Iya, yen to pancen dawuh pangandikane Siwa Prabu mengkono bakal paestokake. Lahir batinmu sing tak pepundi. Dadi ya jejimat anggonku bakal nindakake pakaryan. Malah dina iki daya-dayaku njaluk pamit Budha tak ayati dina iki. Lho, apa kowe ora nyuwun pamit ibumu luwih dhisik? Kowe pamita kelawan ibumu. Ora kira Kanjeng Ibu Kunti Talibrata wis bisa midhanget bab perkara pawarta iki. Oh, ngono. Iya. Iya Bratasena. Yen to pancen mengkono daya-daya, rasane atimu pari kudu nindakake jejiban luhur iki ora liwat. Pun wamung merangga puja sesanti jaya-jaya. Mrih lebeng karya. Wa Dewi Gendari aku njaluk pangestu. Ya Bratasena, tak prangga puja raharja mrih kasembadaning sedya ya, Ger. Triyo mangu